Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para rawuh ingkang kinurmatan Bapak Ibu Guru serta kanca-kanca sedaya, puji syukur kawula atur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awet saking rahmat lan hidayah pun kita saged kempal akan nami kula Renaldo Marco Sinawan kelas 11 TKP Kalit. Ing kesempatan menika kula badhe ngaturaken sesorak kanthi ira-iraan nandur semangat gotong royong ing masyarakat. Gotong royong punika kalebet tradisi luhur bangsa Indonesia. Wiwitan jaman biyen para luhur tansah nuri babasan kerja bareng kanggo ngawuh kebijikan bebarengan. Nanging ing jaman modern semunika semangat gotong royong awet surut. Wong-wong akeh sing luwih mikirke kepentingane awake dhewe timbang kepentingane bebarengan. Kita menika generasi enom bedhah bisa urip-urip lan ngesani maneh semangat gotong royong punika. Tuladhane melu kerja bakti, bantu kanggo kang bantu lingkungan utawa lan kegiatan sosial. Kanthi maketen urip bebayan kita dados rukun, tentrem lan saling menghormati. Mekaten sesorak saking kula mugi saged maringi pedhah lan nyemangati kita kabeh supaya tansah nguri-uri semangat gotong royong ing saben dina. Matur suwun sanget dhateng panjenengan sedaya sampun mirangake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.